Lo rek, tak review no oma 2 lantai mau mewah rek yo. Di batas kota Surabaya. Ukurannya 8 kali 10, regone cuma 550 juta. Di lingkungan elit rek yo. Wis 2 lantai kabeh omae. Sepilno aja. Wis prei tonggoan karo dalbo yo. Ala-ala Citraland rek yo. Cuma 550. Omae mau mewah. Solawat ono rek yo. Wis ojo lali di solawati. Tak doano sing durung duwe oma, sing delok vitiku dilancarkan rezekinya ben isok tuku omah iki yo. Wis aja langsung lho pagre rek yo kena dibuka karo ditutup yo. Wis masalah karpot ombo rek yo, mobil koyo Avanza Xenia sik mod lah yo, Pajero mod lah. Wis deg-degan rek yo. Wis dadi mobilnya sampean tenang, wis ora kepanasan. Pas tambah depan wis kayak ngene. Tali air, ono lampu hiasi, lho, ono cendelo tengah-tengah rek yo. Wis pompa air ready, tadi gak kekurangan banyu nang kene, tenang ae. Nah, terus nang kene iki ono area ruang tamu outdoor rek yo. Iki sok dimanfaatno ruang tamu outdoor, sampean karek tuku meja ngono iki rek yo. Terus nang kene iki ono pintu maneh yo, Wan. Lho, dikene dibuka kalau ditutup yo. Ya pasti cak jenenge pintu kena dibuka kalau ditutup. Nah, saya tak buka rek yo soalnya bersih. Nah, kusene wis alumini anti rayap, pintu nih lho double door yo dari arek-arek ngono yo kuku tarung ngono. Nah terus nang kene iki ono ruang tamu orang keluarga wis pengen aturan dhewe rek yo. Lho lampu hias rek yo boys sampean pengen tendangan keranjang kuning yo tapi aku gak nyemat no rek. Nah terus nang kene iki ono kamar pertama sing super gede kene gawe tarung ambek bojone sampean njaluk gaya opo nang kene los rek yo. Kayak kuda-kuda liar masuk. Lah terus nang kene iki wis dilengkapi karo kamar mandi dalam rek yo. Tuh. Yo pintune gak ono. Peteng rek yo. Kene wis lho apik rek yo. Gak kalah mewah karo hotel bintang 5. Sik tangkat cak. Iki wastafel lho yo. Wastafel rek yo. Kene ono ikune rek yo. Kocoe. Terus nang kene iki ono koco ala hotel ngene iki lho rek yo. Adus ngene iku. Shower ready yo. Karek nu kono water heater tok yo, nggih. Wis. Langsung saiki ndek kene cak yo. Nah, nang kene iki ono area dapur rek yo. Sing estetik yo, telon. Wis, lampu hias wis ono mini bar rek yo. Kene nggone kompore, kene nggone wastafele. Kene iki ono cendela rek yo. Wis anti kemebul tenang ae. Soalnya nang buriku lah. Terus nang kene iki oh, iki langsung menuju kamar mandi mau iku rek yo. Wis pokoke ro rek yo. Nah, terus nang kene iki sebelah tangga iki ana ruangan wis kena dimanfaatno pae rek yo. Kena gawe musala seiso iki ya. Gawe musala utawa apa ya wis ben aturun dhewe lah. Loh, lampu hias lho rek, kemrentel. Apik boys pol omah iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, tenang ya rek yo. Loh, cendel ono kocoe rek yo tanggae lho rek boys mau sallallahu Muhammad. Nah iki kamare ono 3 totale saiki langsung sadurunge nang kamar saiki langsung tak sepilno kamar mandi atas rek yo. Kamar mandi atas sih lho wis padha rek yo kena gatus wong 50 kloset nggih kloset duduk ada sabun ready shower ready. Terus nang kene iki ono area balkon. Cerut. Loh. Ah, ngene iki lho rek. Loh, kene iki ono area balkon utawa laundry room, home service pen aturun dhewe. So nang kene iki wis tak pembuangan rek yo. Kene wis tak kran loro. Nah, kene teke mesin cuci ya. Ya. Terus iki kamar kedua e. Tuh, kamar kedua e. Gede rek yo. Kamar kedua wis AC ready. Lah, ono kamar mandi dalam rek yo. Lho, mau mewah rek yo. Wastafel iki koco. Terus nang kene iki ono iku rek yo, koco. Ah, kayak adus. Sore ready ya. Kayak hotel-hotel ngono iki lho rek. Nah, wis. Tadi enak sampean lek wis mari ambekan sahdu wis gatik metu yo. Langsung. Nah, terus nang kene iki kamar ketiga. Nah, kamar ketiga gede yoan
Nah, wis ono cendela anti pengap. Nah, terus saiki langsung nang kene iki ono area keluarga. Ngene rek yo. Terus ono pintu menuju area balkon. Nah, tuh balkonnya kena gawe ngejim. Kayak kena gawe playon lek sore ya. Tuh lampu nih hias wake kemarin telo apik rek yo. Nah, ngene iki wis. Wis langsung saiki nang kene rek yo tak sebutno lokasine. Ya. Omah iki lokasine ndek perbatasan kota Surabaya Barat, tepatnya ndek desa Drancang menganti Gresik Jawa Timur Indonesia. Cuwidek karo Pelemwatu iku lho rek yo. Teko terminal Benowo Cuwidek, teko pasar menganti cedek. Jadi omah iki tengah-tengah rek yo. Di lingkungan elit. Wis omah nang kene iki dua lantai kabeh. Wis ngono ae sampean minat utawa pengen takon-takon seputar rumah iki, utawa sampean duwe tanahe pengen jasa bangun model koyo omah iki, iso langsung japri via WA ya. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.